Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi Fitaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat fadzalikunna allazi lumtunnani fihi wa laqad rawatuhu an nafsi fasta'sama wala illam yaf'al ma amuruh. La yusjananna wa la yakuna minas shaghirin. Qolat ngucap ae tegese ngucap sapa Zulaikha lahuna keduwe wong wadon sing cacahe 40. Ngucape fadzalikunna mongko utawi mangkono kowe kabeh utawa utawi mangkono iku allazi perkara lumtunna kang padha nyacat temenanan sapa sira kabeh ni ing ingsun fihi ing dalem mangkono ae tegese fahadza mongko utawi iki iku alazi barang turina kang padha merwi sapa sira kabeh hu ing barang utawa hu ing kedadian. Wa huwa utawa huwa utawi Yusuf iku zalikal ngabdu mangkono kawula alkan nganiyu sing bangsa kan ngani alazi ngaibat alazi ngaibatna kang padha nyacat sapa sira ni ing ingsun fil iftinani ing dalem oleh semebar fitnah bihi kelawan Yusuf qabla antata sawarna
ing dalem sadurunge yen ta mrangguli utawa merwi sapa sira kabeh hu ing Yusuf hatta tasawwara hatta tasuru ngantek mbleger hu ing Yusuf walau hasolat lan lamuno hasil apa suratuhu blegere Yusuf fi khiyalikuna ing dalem persepenira kabeh la tarok tanah yakti bakal ninggalke sira kabeh hadhil malamati ing ikilah nyacat-nyacat utawa ikilah ngelek-elek meleh-meleh ke Zulaikha. Iki lho kenyataane kok ngene iki lho. Yusuf sing jenenge Yusuf ki kok ngene iki. Sing wingi sadurunge kowe weruh le ngelek-elek aku kaya ngapa kowe kabeh. Saurunge ngerti, sekarang wong ora ngerti kek ya wis kebacut hobi gosip, hobi gibah. Nek wong desa kae gosip, gibah, kepo. Sing kowe weruh tenan kasunyatane Yusuf. Gek Yusuf ki ya kawula biasa, menungsa lumrah. Sing neng kono kowe nyacat-nyacat aku berkenaan tentang Yusuf semebare fitnah sing kebenaran asline kowe do ora dong. Ming waton ana berita seruang-seruing tok sebarke. Iki dadi fitnah. Ya do grenengan wong wedok-wedok, wah kurang ngerti apa-apa. Wah mesti ya ngerti tundes ngono kuwi do ngono. Wong aku ya ora ngerti apa-apa tenan. Aku ki rak ngerti iki mung diaturi karo Zulaikha ndine. Nah aku rada ngerti saka bojone sing masak kae. Wes, ning yo mung seruing-seruing mampu ngile omong kejelasane iki piye. Bojone sing masak ya omong aku ya mung ngerti saka bojone security-ne kae. Bojone security iki bojone penjaga penjara. Do greneng-greneng wangun kae. Ye wis saiki sakurunge kowe weruh blegere Yusuf ngantek tak tokke. Yusufe tak tokke ning ngarepmu kabeh. Dene ya do ndomble. Kene yo matane do mlotot. Do mlolo. Ngantek ra kedhet. Delok kuwi drijimu do godres kuwi. Wong kon madang nganggo daging kok mah ngethoki drijine dhewe-dhewe. Wah terus ngetke drijine jebul wis do kepeges kae. Kau isin banget kae yo ya terus isin banget. Akhirnya ketemune nek weruh Yusuf, kowe karo aku rak luwih mengkur undang-undi 11-12 to nek ngene iki. Ya mung padha le mlirik, padha le mlolo. Wong ngono kuwi wis dadi watak. Wong lanang weruh wong wedok ayu ngono ya ngetke iki lumrah. Ya lumrah to wong normal kok. Normal ya ngetke lumrah kok ya agi kae ra normal ya ngetke kok. Padahal ra normal kae. Kowe ya ngetke kok. Iki wis. Iki umum sing jenenge wong lanang weruh wong wedok apa meneh wong wedoke gek enom gluwing bening apa meneh ditambah le nyandang kowe
seksi. Ya lumrah ngeke wong. Senengane sok-sokan ana wong kowe dilokke matane. Kowe sing muni matane jebul yo mlirik. Men padha kok kan lambe. Ning sewalike wong wedok weruh wong lanang ki yo do grenengan. Do grenengan. Alah wonge kok menges-menges ki gek kaya wong wedok. Padha wae. Do grenengan wong wedok weruh wong lanang ki yo ming teko awor wong akeh nek pas wong wedok ayo omongane iki yo do anu. Padha tenan. Malah kok ana sing saru kae tak rungok-rungok ngene. Wah, lagine yo ming padha wae. Ya pun yo medeni wong. Wong wedok yo ngono kuwi, wong iki wis normal. Rasa dadak saling nyacat, rasa dadak saling elek-elek. Engko nek diwelehke karo Zulaikha iki lho. Ndak ming wirang kok nggih. Ngen-ngene omongane terus engko guyone nek pas wong wedok awor wong wedok kae yo ngono kae, nek wong lanang awor wong lanang iki yo ngono kae. Lah engko nek campur wong akeh iki do jaim, do jagaimet, do sok praja, sok alus. Iki biasa. Ngono kuwi biasa ana sing siji omong rada saru ditok iki, mbaknya sing sopan nek omong ki ora saru ngono. Nyebai tenan. Ya padahal seneng krungu saru ki seneng. Ya dikrungu omongan saru ki seneng. Wong saiki iki malah ana sing kendel di posting nang Facebook. Dadi omongane wong wedok-wedok di video diposting nang Facebook kok. Nih. Utawa semebar nang TikTok kae. Ya do saru-saruan. Ketoke kaya anu karyawan Taiwan apa Korea sing do gledek-gledek. Pas leren nang mes apa ngono. Karang kowe kabeh do ora ngrasake jilur, muni ngono kuwi wae. Nek wis nampung kerja ngene iki jajal wis. Wah wis ngono kae lah. Rasah tak teruske. Masalahe saru tenan. Mesake sing tuwek-tuwek lho. Sakit. Akhirnya nek nggon weruh iki ya wis padha lah. Mula kaya Zulaikha le meleh-melehke wis saiki nek iki upamane kowe weruh blegere Yusuf kaya ngene iki. Dadi walau hasolat suratuhu fi khiyalikuna. Nek upamane nyanding Yusuf sing Yusuf ki dedeg piatek karo priyantune kaya ngene iki. Awor kowe nenggon panggonan sing sepi. Gek ming kowe karo Yusuf jajal. Sambok nek ra kowe mangap-mangap. Lah yo arep ngerah ngono kae. Fi khiyalikum la taraktuna hadhil malamati. Ha kowe mesti nyerak-nyerak, nek ora nyerak-nyerak, nek ora kuat nahan emosi, nahan nafsu, mbok nek ora langsung nubruk Yusuf, nyikep Yusuf, wong ngertimu ming wong loro kowe ro kono. Akhirnya cacatanmu neng aku kabeh iki kleru. Ora bakal kowe wani nyacat aku sing kaya ngene iki. La taraktuna hadhil malamah. Kita ini gambaran secara umum ora ning masalah lanang ro wedok. Iki nenggon masalah apa bae iki nek ora ngerti kasunyatane, ora ngerti kahanane, ora sah cilike komen gedene nyacat. Rasa
Rasah kok komen wae ora oleh apa meneh nyacat. Walaupun kuwi ki elek tenan wis ben wong yo elek tanggungane dhewe-dhewe. Wis ora usah melu nyacat-nyacat, upamane cacat tenan. Apa meneh ming krungu suring-sruwing sing sakjane ora cacat ning jenengan sebarke dadi cacat. Wis kaya sing kula aturke bengi kae, wong ora ngerti, ora kok 24 jam ning sandine terus kok. Sing benar-benar ngerti ki rak rokep ngatit karena 24 jam nyanding terus. Ora meneng ra obah, ora melek ra turu, iki rokep ngatit asli weruh. Nek kaya jenengan ki rak ra weruh. Weruh kula rak mung pas iki. Pas ngaji ngene iki weruh. Engko bubar ngaji wis ora weruh wong jenengan wis do nglakoni aktivitas rutinitas kegiatan ning kono-kono aku yo oge rawon. Lah kok isa-isane ning jaba do nyacat-nyacat aku. Gampangane wong ora weruh kok nyacat. Wangune ra ilok-ilok nek omong ki. Malah ana sing le kandha wangun, karang kowe ora ngerti tengane cilik. Lah kowe iki yo ora ngerti to. Apa kowe iki dadi penderekku kok. Sehingga Mbah Guru kekintil karo aku. Wong yo ora ngono lho. Wong iki ora ngerti dadi aku ngopo to ngopo apik apa elek ya ora ngerti. Semono uga kula ya ora ngerti jenengan ngopo to ngopo apik apa elek wong ora awor. Dadi nek omong itu ngati-ati, wong akeh klerune. Isane gebyah-uyah. Gebyah-uyah ki ming paitan sengit terus omong ndak dina dalil ning ra nglakoni. Lha mune ngono kuwi. Kuwi rak ming gebyah-uyah. Ora kowe sapa. Wong sing ngomong ngono iki dalil ning ra nglakoni lha mune ngono. Lah ku nyontohke wangun to iki. Lah jak sik omong wong wedok sik. Saya omong wong wedok dudu wong lanang. Aku krungu aku. Sing jelas wong dudu demit. Ngomong wangune ra ilok wong kowe wis sajeke ra tau ngaji kok. Ngaji yo ming keri-keri iki, kowe niate ra apik ming kanggo pencitraan. Wong kiwa tengen liyane do ngaji aku ya tak melu. Padahal sajeke ra tau ngaji. Dhek kene iki puluhan taun ngaji. Malah wangun ini dalil ning ra nglakoni. Mbasan kon ngrici nggo ndi sing ra tak lakoni jajal. Nek aku omong ngene sing ra tak lakoni nggo ndi. Aku apik karo tangga ngono ya nyatane tak usahake apik tenan. Aku lomo sedekah nyatane tak usahake lomo tenan. Arep piye? Arep nggo ndi saiki? Kok meneng wae? Ra iso nerangke kok ya Joen. Kapok kowe. Lho ndi? Aku lho nek omong selalu berusaha untuk tandang. Tenan selalu berusaha untuk tandang. Nek pancen iso, nek urung tak dadekke PR. Karena keberkahan ilmu itu nek ngerti ilmu raketan pisan ditandangi. Terus atine ditata oleh temandang kanthi ikhlas. Wis tandang loro kuwi engko berkahe jedul dik-dik. Padake cetha. Kono ora tau ngaji kok nek ngomongin dalil ning ra nglakoni cangkemmu kuwi sing ra nglakoni wis ra ngerti dalile, ora nglakoni, nyacati wong, nyengiti wong. Alah urip kok le ruwet. Urip kok le ruwet. Malah merah-merah. Gen yo ora tau srawung-srawung iki yo udekane yo ming kuwi tok sing judul. Sing kuwi iki judul jak nyatat hoah. Dadi memang judule yo ming kuwi. Cara bahasane iki mbelunge kuwi.
Kayak kula iki ambok nendi-nendi wae srawunge sip ya kuwi. Wah, mbok diwarke sapa-sapa ora asik. Srawung nendi-nendi diati. Gento-gento kae. Wah. Pamoko preman-preman kae kene yo apik ya iya. Iya wangun kae. Ngantek nalika awor iki bedake sing udu ndi wae ra sapa. Awor pejabat-pejabat ya wangun ya kanca kenal. Awor sing abangan padha. Iso melu abangan. Piye? Padhake. Awor wong wedok niku waduh seneng. Yo seneng awor aku iki do seneng. Malah sing wedok iki sing do mepet-mepet aku iki. Mbalaen iki jebul kurban bayar. Alah. Jan ra cetha tenan. Kene iki praktek sing urip ora ngawur nek omong iki lewah dalil ning ra nglakoni iki sing ra nglakoni karo ora ngerti dalile iki ya kowe kuwi wis parah. Wis ra ngerti dalile ra nglakoni ngelek-elek sing nglakoni ya wis. Wis ora ono pilihan to ngaji saya ora. Nek ana wong ngaji mah merat-merat. Wah iki ora ono pilihan blas. Jajal ora ngaji kok ngelek-elek sing ngaji ra ora mutu to. Wong ngaji dhewe iki wis apik gek dheke ora ki elek to. Le ora ngaji karo sing ngaji ya mesti apik sing ngaji. Lah kok isa-isane sing ora ngaji ngelek-elek sing ngaji? Iki suming ketoke kentir ora krasa. Ketoke kentir ora krasa nek iki. Rada bahaya iki nek ngono. Kuwi lah rada kentir iki. Karena posisi elek mah ngoneke sing apik. Dheke merasa luwih apik. Merasa luwih apik. Lah ya jajal Bu. Katakan saja jenengan iki ning Cakro. Saiki bibu sing Cakro du sing lanang. Wong telu iki do ngrumpi ora ngopo-ngopo. Wis do ngrumpi ora ngopo-ngopo ning Cakro. Iki rak ya wis ora apik to, ngrumpi iki wis ora apik. Ning Cakro. Terus ana tanggane liwat menyang ngaji. Cetha iki menyang ngajine arep apik. Man salaka tariqan yaltamisu bihangil man sing sapa wonge mlaku ning dalan niate arep ngaji. Allah ngendika sahala Kanjeng Nabi sing ngendika sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah gampangke dalane wong sing mlaku ning dalan menyang ngaji kuwi digampangke dalane menyang swarga. Lah wong-wong sing karo Allah digampangke dalane menyang swarga. Sing mungsuhe wong ngrumpi kok isa-isane sing ngrumpi omong, "Waduh, ngaji golek swarga." Lha ngono to iki. Iki nek ra wong kentir ora lho. Wong cetha wong apik menyang ngaji arep golek ridane Gusti Allah kok malah dilokke gek kowe iki nglakoni elek wong elek kok ngelokke sing apik. Nganggo nada-nada sinis, nganggo nada-nada mencibir, nganggo nada-nada ora cocok. Iki nek ora kentir ora parah asline jiwa wis jiwa wah ngeri. Wah ora mung rusak ku akhlake bosok sok. Akhlak bosok karo tempe bosok enak tempe bosok lah. Ya tempe bosok iku nyambel wis semriwing mari masuk angine. Jan mari masuk angin iki. Kayak iki nek akhlak bosok mami juwet entek. Ora cetha. Weh ya jenenge nerangke anu menjiwai ya ngene iki. Dadi dirungokke dadi penuk kae. Mula nek nerangke iki menjiwai. Nek nerangke hal sing marai nesu ya tok-toke kaya nesu tenan kae. Nek nerangke swarga nyanding widodari kaya wingi kae ya kaya sadu mesra kae. Ngono kuwi kok ya nek nerangke salat klomak-klamek wong memeng banget le nglakoni ngono kae. Kuwi menjiwai. Jenenge totalitas ya. Dadi penak ning ngrungokke kok.
Ora kok wah nek gawe kasar ya iki masalahe materi kasar. Nek materi kasar kok alus kae ora masuk iki kok. Dadi maring ngantuk. Mila panjenengan sedaya kedahipun lah iki khotbahe maca iki. Khotbahe maca lah sing ngrungokke wis karo kelas kulus kae ngerti-ngerti rokoke gogrok. Nyelomot sarung kok ya. Rokokmu ngaji kok ya turu. Lah nerangke Janaka. Wis ora dong. Kudune menjiwai karo totalitas. Kula larang regane kok ngene. Karo men do ngregani maksudnya. Walakot rawatu lan yakti temen-temen iki lan yakti temen-temen istilahnya anu kaya apa jenenge nek bahasa rada ringan karang dienggo Zulaikha to nggo Zulaikha iki aja kok terus diterapi bahasa sinonim ning rada jero ya aja nek wingi rawatu niku bahasane makna ngruda paripeksa nek wingi nurak kaya serem nek dimaknani ngruda paripeksa anu wae sing rada enteng titik ngetek yo mirip dadi walakot rawaktu lan yakti temen-temen ngetek sapa ingsun hu ing Yusuf ngan nafsihi saking awak dhewene Yusuf hasbama kelawan milang-milang barang sami tuna kang padha krungu sapa sira kabeh wakul tuna lan padha ngucap sapa sira kabeh sing kowe iki ledo nyebarke fitnah lemuni aku yekti temen-temen ngrunjak ngetek neng Yusuf utawa arep ngruda paripeksa Yusuf sing neng kono mengkur sekedar milang-milang berita sing mbok krungu karo sebatas sing mbok ucapke hasbama sami tuna wakul tuna di mengkur sekedar sejauh yang kamu dengar sekedar sejauh sing tok ngerteni terus tok dadekke ucapan mula kuwi dadi malamah dadi cacatan karo dadi ngaibadni dadi nyacat aku ngelek-elek aku dadi nek ngono kuwi guys cek fasta soma mongko ngreksa fasta soma mongko ngreksa mongko njaga ngreksa sapa sira ae tegese famtane mongko nyegah sapa sira ngan ni saking ingsun bil ngifati kelawan ifah ya ngafah ngifah niku kelawan jaga diri saka berbagai macam tingkah-tingkah sing ora apik utawa fastasoma niki baline nang gone Gusti Allah ya iso ning fastasoma mongko ngreksa sapa Gusti Allah fa imtananga mongko nyegah bali Allah iso bali Yusuf iso domire ngono oh ya saya ora dong malah takon domir ki apa lah kae karo Pak domire ning sanding gerdu kae
bali ning Yusuf iso karena kaitane Zulaikha karo Yusuf. Fasta soma mongko ngreksa jaga sapa Yusuf ae tegese fa imtananga mongko nyegah ngelekke sapa Yusuf ngani saking ingsun bil ngifati kelawan ngifah kelawan alon. Ning ngerti ya Yusuf itu ki benar-benar dudu menungso biasa. Dadi iso njaga kenyataan sing kejadian ki iso njaga. Cara takjak ngono ya ora gelem tenan ringayatul adab ngreksa tata krama ngrasa nek ning kene iki mengkur melu aku karo garwaku tak mulyake kaya dene anak dhewe dadi le ngajeni le ngergani tenanan. Kok kowe le omong ngawur. Mung sakune-une. Sekarang ya sing lanang lunga glithik gek nang omah wong loro. Bebas. Malah ana sing geduran kae ketoke paling ya tetep kelon barang lho. Zulaikha Yusuf dituduh ngono. Nek mburi kae rada dituduh ki ora apa-apa. Rada wangun. Wong anggere esuk kae udan titik kowe ra gledhek ki. Rada wangun lene Yusuf ora iso, ngono ki ora iso. Hati-hati mbok yo nek karo Yusuf iki. Karena Yusuf ki nabi direksa karo Allah sing bahasane para nabi itu maksumun ngasomaki reksa utawa ngreksa jaga. Maksumun ki isih mahul maknane direksa utawa dijaga. Mula ana tembung maksum ki maknane dijaga. Saka fi'il madhi ngasoma. Ngasoma niku jaga utawa ngreksa. Iki tak sumu ngreksa sapa sira, maksumun direksa, ngasimun wong sing ngreksa ngono kae. Urut-urutane tembung ki cetha, maksum niku direksa. Nek jenengan ra maklum. Ora maksum ning maklum. Maklum kok ya lah karang ya wonge ngono kae ngono kuwi kan. Kita kan dudu nabi ora duwe pangkat maksum niku ora duwe, mung kudu ngati-ati dengan diri sendirinya. Sing baku urip ki ora ana sing sempurna wis rasa dadak kokean lambe nyacat wong elek-elek wong kita dhewe cacate akeh. Wis penak malah urip ki ngono. Ya ana wong ngaji ya kono do ngaji ya. Ana wong do poso kono do poso. Ana wong poso ya dadak dicacat. Kowe kuwi ekonomi kurang kok poso ora iso. Kadang iki wae. Wes apa-apa ora tau ana benere. Kok kan dosa ngono. Sing paling baku urip ki selalu ngonsep urip, ngonsep umur, ngonsep wektu, ngonsep kahanan diarahke ana ing dalem ibadah sing apik. Karo tangga niku aja gawe lara ning ciptakan sesrawungan sing ayem tentrem apik sing enak banget. Tenan jenengan iso ngaten niku wis penak. Aku karo praktek iki rasa aneh-aneh. Niki terus sesuk muga-muga do dirindani Allah. Do diberkahi Allah, do dirahmati Allah. Saged istiqomah ning ngaji, istiqomah ning ibadah, tinuntun dalil ngamalke napa sing panjenengan ngertosi keberkahan karahmatan saka dunya tekan akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.